Alon-alon Duk. Mas. Sowan dalem yenipun Pak Suwardi. Pak Suwardi. Derek mangaki bagyo menika kakuan gati ngunduh mantu. Ngunduh mantu menika saking pundi Mas? Mantene putri saka Pelayan Gunung Kidul. Saking Gunung Kidul. Tanggane Mas Tejo. Lah nggih. Heeh. Iki awake dhewe lumantan nyenipun Mas Pamuji Musik. Pamuji musik. Sowan kene derek bingah, derek mangayu bagyo nyipun Pak Wardi kagungan kasti ngunduh mantu Kang putra Mas Warsito dalasan Mbak Ratnawati. Mbak Ratna dan Mas Sito. Mas Sito ya Mas Warsito. Mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal pikantuk pituah sing tembayatan. Momongan ya lho ya. Mijil kakung ya soleh, kaya Mas Suki, kaya Mas Wahid, amin. Sopo? Mas Suki, ya ta, wis soleh lho, agak Soleman. Nek mijil putri ya solehah, ya ta, kaya Mbak Puput lho. Solehah. Lho Ji, baru pertama kali ketemu Mbak Puput ya. Sampean Mas. Alhamdulillah. Hati-hati lho Dik. Kok ngati-hati? Lah kok ngati-hati? Ya aku bener ya. Padahal kok mulai tak boncengke lho. Lah jan mboten bonceng. Oh, boncengke Mbak Susi. Iya. Tak kira nek kula. Mangkate bareng aku. Oh, nggih. Searah nggih Bapak nggih. Nganu, mboten namung sarah sak omah. Oh, sak omah. Nggih napa? Lho iya. Mosok. Iki garwane Kang Masku. Oh, ngaten. Iya, Pak. Iya. Jadi ora apa-apa genti-genten ngono Nduk. Mesing boncengke maksudnya. Monggo lumantar kadang-kadang ugi SK Audio Sound System nggih. Sinartan kadang-kadang fotografer dari mana Mas ini fotonya? Dari Bantul ya? Oh ya, saya kira dari tadi. Dan juga ini dilebokkan nang YouTube ya Mas ya? Oh mboten. Ini cuma di syuting saja. Oh ya, lho, nek dilebokkan nang YouTube ya kuwi Mas menungsane. Ndak viral no. Ndak sempiral ya. Nggih, Bapak Ibu nggih sedaya kemawon sugeng bilangan mirunggan dan juga buat teman-teman rekan-rekan dari Mas Warsito yang pada kesempatan siang kali ini sudah berkenan hadir, banyak diucapkan terima kasih atas kehadirannya. Monggo sinambi mirunggan mungkin sambil dahar menikmati hidangan, banyak diucapkan terima kasih. Lanjut Mbak Susi, Mbak Puput monggo. Sing lan
seniman sing wadon seniwati supayane rukun Keseman. Lebih ya. Sampeyan iki kok Lho iki ya tak paksake. senggakane gonge iki kok emang. Ya ngono ya alhamdulillah tak senggai ya toh. Lah iya. Iki ora bot-bote Mas Pamuji dawuhe ngono. Garek-gari dhewe engko njur sura. Aku ya menyang wis. Pokoke sak kamat-kamat Mas aku tak menyang. Wingi sore Mas Momon Rodri uki tak tinggal mulih. Lah iya. Bot-bote entek suarane. Iya iya. Alhamdulillah iki sesowan rene ya nduk ya. Nggih. Pun lajengaken Mbak Susi monggo. Seneng tekan kene ya nduk. Mbak Pup kebagian. Iki manut Mas. Manut. Manut. Bagai ya alhamdulillah kene ora ya nakoke. Monggo Mbak Susi lajengaken. Kapati Lho, sing mburi ana sing nyenggaki. Lho ning mburi kono Mas. Lho, nggih alhamdulillah ya toh. Wis sineng kuyung senggaan. Mengke kula jatah 5.000, Pakde. Sak senggaan. Goroh. Pakde. Pripun? Lho goroh iki basa kene iki goroh iki ngapusi ya. Ora goroh Pakde niki menggoroi lho ya. Enggak sinambi mirugan kata-kataku semuanya nggih. Engkau sampun kepareng rawuh. Mbak Susi lanjut. Loro ora oleh. Ape siji. Nek loro ya sing siji dipegat wae. Siji A, siji B. Siji A, siji B, siji C ngono ya. Iya. Aja ngono. Mangga katur. Yeah.
hatiku tansah disian amarga iri upai sempati mutiara ketae lansir putih aduh mengkene rompang sapu teko karo milang-miling tak awimu tansah ngicik sing teko jebul sikute Cek mau bengi terus utang mati tanpa turu atiku tansah disian amarga iri rupai sempati mutiara ketae lansir putih aduh mengkene rompang sapu teko karo milang-miling tak awimu tansah ngicik sing teko jebul sikute Ayun kula ayun ayun timen sing rukun ae rojak nangka rojake para sarjana ae aja ngayati melestari witato iya mas tumeli yang berasane ajarmu muga-muga ing panjendu papat wetan suruh ing surya ing wanci pengun tak kedat mangayun Iji satu galing gede ayun-ayun katur ngarso handika Bapak Ibu sekalian tentu kemawon kalau dengan ing